Kompak. Mengko sing ninggal katresnan nek ra percaya ninggal katresnan kan pelok. Njuk diwalik gelang kalung. Wah, ya kowe iki pang. Oh, ya iso. Wewe ya engko dijajal. Gelang kalung ra slendro. Heeh. Sipur kok nek mau iki meng pelok barang dadi pelok 6. Padha dene pelok. Pelok. Iki pelok. Pelok. Kok Mbak Uut pindah marep rene slendro. Ya iso digeser. Apa meneh nabuk? Adol gamelan wae iso ya gue iki kok. Adol gamelan. Lah nek adol gamelan mono wis Jajal apa piye? Aja. Ora iki redamu. Yo. Wis deg-degan Pak. Aja. Apa kowe ra kelingan bener-bener sehat. Rong lagu keringete yo. Nyambet gawe